Seniman jaranan campur sari ataupun ringgit purwo. Nah, niki saged dipun tepangi dening bangsa negeri. Mboten namung tulung agung kemawon, lekne YouTuber niku sampun mendunia. Nggih, syukur alhamdulillah. Lek kanca-kanca, terima kasih. Mas Pandu, Mbak Wile, niki sampun siap siaga. Ada adik Popi Group yang akan menghibur kita bersama Sutono Putra di Taman Widowati Gundang Tulungagung. Semoga Sugeng Santan, Sugeng Ameresani. Dun. Yo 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 yo. Yeah.
Yuto lan uga sing ati-ati para srikati-srikati setapa mung. Raja kene gugur gunung tangga gawe sayo-sayo rukun bebarengan rokancane lilo lan lakowo kanggo moyaning negara siji maju papat-papat diulang-ulang ate abre enggara bunge kula bes konto bare Yeah.
Tutup ini nangis.
ati kentari ngati para orang bisa menunggah nyawiji Mas tuh. Iya Mas. Tak tinggal nih terus no marang diramu. Ora apa-apa golek Yang pikir, sering dipikir.
Yeah.